Ini tidak sembarang orang yang diundang. Oh. Oi. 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 Ayo. Dandan ayu ning ini. Lah kok dengut-dengut ngene nyabuti jenggot. Dandan kok beda karo pancen. Soko rumang sapune adikku tuh mindak kok ngono salah apa bener? Ini iki perkarane dudu kuwi. Isine peluru sing jobone wis tak wene babi. Jakarta kan di patrol rek. Ya nek nggonmu kono Surabaya, Medion kono ana. Kene ka ono. Si iso tembusane kon. Loh iso. Iso. Cep. Cep nyaimu kono. Daglan Jawa Timuran itu ngedung yang lapa kan kayak patrol itu ireng-ireng selendang pelangi bahane kapas lan sutra aku seneng bengiki mergo diundang Kompas Gramedia. Kita boleh. Tapi sayang kok jarang-jarang. Sepeda di jalan raya Kompas Gramedia semoga tetap jaya. Mira loke safe kina ala kota cilek kina fitur kuro diando. Kuna nune lapu pila si jene sutra kamat nafaretos di kontra Bandung. Yaitu di manuke bina asimete dan sesana pasti jokuri muraka tangga yaitu yeki lu puru setu kai nu di ladus para dike lokasi mas desanda ila baila ila kosa ila kanta asere he ha he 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 tu de hele se piu nosa maha pia de pupi ade pdp Asere he, ha, dehe, dehe betu dehe resepi unokpa Mahavi ade buki ade pitipi La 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 Rondo tak pandani ngombe jamu cek gak loyo tenagaku nek dirasakno kok cek enak eh wingi sore aku apel nang omah lu ku jejer karo dek tak cipok konangan anak eh masih rondo nek STW pokoke ayu rupane tak delok gede pokoke pinter goyang dewe Suliati Suliana numpak sepeda liwat sawah, dobrok wak lurah, tiba melumah, katok e beda. Isis. Oh, pernah badik rek. Napa beduk no pinggir sumur, sing gelem nanggap lo, druk tak dongak no panjang lo. Ono cerita sing tak tulis
tane golongan kaum ABG ngerasakno donya kok cek panas e ceweke ayu-ayu gampang godho-godhoane anak wedok wis rada gedhe males cuci-cuci sibuk ngebel pacare tangan tengen goreng tahu sing kiwa gecokan HP kopo-kopo nyadak HP keliru gorengan tempe pancen cocok karo potongan nganggo celana legging bokonge ketok gedhe nganggo kaosan ketat tak sawang ketok montoke digawe jingkrak-jingkrak ikine iso awe-awe celana legging pancen akeh penggemare tak wasno teko mburi aduh ketok semoke tak sawang teko ngarep kaya ana bayangane nek digawe pelaku iso kecapan dhewe bojoku dhewe saiki kaya ABG ulek-ulek ana dapur clana lagi digawe dodok nang ngarepe pawon genile mate ae bareng clanane suwe genine mur cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak ingkang sedhe endo mosok ana Cirebon kono iki rek. Loh tambah adoh. Tapi nek kurang gedhe ya dhewekmu. Wedha gedhene. Iya iya. Awakmu tarungono. Lah apa? Nyanyi apa sereje? Iku nostalgia biyen rek, saiki suarane kok menggeh-menggeh dadi rada gak kuat. Termasuk kamu itu tidak cerdas. Loh, kok bisa? Sereje itu enggak kayak gitu, Bro. Lah kayak apa, Min? Duh ya. Goblok tapean. Iya. Anak saya umur 2 tahun. Pasti iso nyanyi sereje. Bisa nyanyi? Lah, itu lagu bahasa Latin loh itu. Lah, jangan bahasa Latin, bahasa gedrek bisa aku. Gimana gimana? Kalau nyanyi gimana? Kayak sereje diganti sairnya Jawa. Oh, bisa dijawakan. Loh, bisa. Liriknya juga Jawa. Liriknya Jawa. Dia nyanyi juga Jawa. Iya, iya. Lu baik gak patek Jawa ngono lho. 1 2 3 plek. Lu triplek. Bahasa Inggris iki lho, 1 2 3 4. Ngapakmu? Wong gak ngono lho, Mat, ben ngono. Lu gak ndak ya. Oh, aku dhewe. 1 2 3 4. Lapa sih, Won? Apa nih ini barang itu? Goyang, Won. Goyang asir aja ngono. Oh, ini Jawa ngono ya? Iya. 1, 2, 3, 4. Triala kontri doko sarie wale wulono jenaka tul. Dolan awan-awan telah mati tetetan nombesu gede kue dati opo. Iya ya. Podang baku enak baku abang baku sedak cakro ekro ekro no arek wedok lukone dodok gak gawe katok tak delok ketok sak tiro rek sak batok gak dilotok gak dilotok lu gedeng aku niku kok sak kono bertanya ya sak piro ya sak batok
ngapunten Romo Sindu nah. Sanes kula niku wau. Niki ini tuh banyak orang berpendidikan. Oh. Kamu jangan ngawur aja. Jadi banyak orang intelektual ya. Loh, ya apa wau ibu. Jadi kita itu diundang Kompas Gramedia. Iya. Ini enggak sembarangan. Oh. Dipilih ini. Wow. Ibarat buah itu disortir. Yang bosok-bosok gak ikut, yang bagus-bagus ikut. Kamu gak cerdas, kepalamu besar tapi kayak LPG ngebros tok. Daripada kamu, apa? Otakmu kecil dibuat miring teh. Tapi kan 4 giga. 4 giga apa? Tapi kan partainya lemot. Kamu berapa giga? Ya bergiga-giga. Kamu bergiga-giga tapi HPmu HP lawas, ya tetep aja ngeblank. Ya Romo Sindu sama pemimpin Kompas Gramedia ini iya. Ini tidak sembarang orang yang diundang. Oh. Pelawaknya juga gitu. Kamu sama saya ini tidak sembarang orang. Oh iya. Saya ini memegang beberapa bahasa. Lah ini metkom, cek sumbungu metkomet. Uang atas lo dulu kayak ada di mode bahasa barang. Wah kan lo keplecok lo kan lo. Utakku ku dondas ana nduk kencet ana. Mulane wingi kaca anakku wingi. Berbagai bahasa. Bahasa Inggris. Orang, lho bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Lah ya bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Makmu. Ya. Ya. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Oh. Jagone. Bisa temen kok. Lho, grammar. Apa grammar itu rek? Gak nutut kan? Grammar. Grammar itu tata bahasa. Tata bahasa. Jadi bahasa Inggris itu mengandung grammar. Grammar. Bisa kok. Lah. Apa itu? Opel. Usah ditakonon neh. Rini met. Ayo. Rini. Kok sawangan nih? Iki dengar Romo Sindu lo ya. Duh iya. Lo iya. Apa lo iya itu? Iya gitu lo maksudnya. Yes ini lo. Yes. Apa nih buat ini? Tidak apa-apa. Oh iya. Ini tidak buat itu apa nek. No buat tidak apa-apa. Good. Good well. Anak kebu. Met. Saya ingin aku takut Met ya. Tanya tak jawab. Oke. Bahasa Inggris tak? Bahasa Inggris. Nek si jeluru ini ya iso aku. Tadi gak semuanya ya. Alah nek si jeluru bahasa Inggris bisa. Kalau 1-2 itu bisa. Gak apa-apa walaupun don full. Ya 1-2 itu bisa saya itu. Met. Ayo. Nek bahasa Inggris siji gak apa Met? One. Loro. Two. Telu. One. Papat. Two. Limo. One. Enam. Two. Sama ngiyot tuh terus kan. Saya tadi hantu kan. Aku lah ngomong nek bahasa Inggris 1-2 bisa. Oh, liatnya yang bro. Iya juga. Ya iso kan. Bisa, bisa semuanya aku itu. Nek bahasa Inggrisnya nasi. Nasi itu rice. Lah nek panjang. Long. Lah nek nasi panjang. Lontong. Iya. Kanjane apa nasi panjang lontong gitu mayit ta. Kowe gak ngomong panganan. Ayo dengar ati bayi apa Met? Baby. Iya. Lah nek malam. Naik. Lah nek keluar. Out. Lah nek bayi keluar malam. Tuyul. Lapo? Kok iso nang tuyul bareng? Lah bayi keluar malam nak tuyul masa ana bayi ngelutus bengi-bengi. Oh iya ya. Ya tuyul. Lah ben pin tole anget-anget ta apa? Ya gak ono. Tak takon di mana? Takon ono. Ha. Bayi mang apa? Baby. Lah nek ayah, father. Lah nek ibu, mother. Lah nek bapak mencium bayi. Father is baby. Oh iya ya. Halo beb. Lah nek ibu mencium bayi. Mother is baby. Yo. Lah nek bapak mencium ibu, bapak merangsang. Kok ngapa bapak mencium ibu barang lu? Cek kaya enak digemet, cek kata koni. Nek ngap. Bulan. Ya. Bulan itu kata benda. Oh. Kalau kata benda bahasa Inggris itu awalan dikasih the. Oh, tadi awalan kata benda itu the ya. The. Nek bulan the moon. Bagus pinter kan. The ya apa? Lah nek
Bintang The Star. Joy. Lane Wedi Gedang The Box. Robo mini biar. Lane Klopor Nom The Gun. Iya, pokok gede ini berek. Lane Geger Loro ngono met Dengkek. Lane ini sore pupu Dengkol. Lane anak setan ngono Demit. Sami demit barang. Bahasa Inggris iso, bahasa Arab Saidi lho iso. Arab Saidi. Apa? Saidi Arabia. Saidi Arabia, Arab Saidi. Arab Saudi. Biyen Saudi une keterangane dadi I Saidi. Tapi dipikir yo iya. Lek kok tak kandhani yo. Arab do Arab iku. Yo. Umur arek umur 2 tahun 3 tahun. Wis pinter bahasa Arab. Mosok met. Yo yo opo kon. Umur 3 tahun belum sekolah TK lu pinter bahasa Arab. Iya bahasa Arab, bahasa Arab. Iya maknya Arab bare kon ngawur ae. Ya keti wis mesti bayi ya iso. Lho lah iya. Sik ta enak sawangane ngapunten Rama nggih. Ana ramane. Oh ya ana. Lah apa mripat mamandul ta? Gak ana Rama ku masih ana kagak. Lah iku lak Rama ternyata masih ada mo. Met? Heeh. Bahasa Arab sirah atau kepala itu apa, Met? Roksun. Sirah atau kepala itu roksun. Apa ya gitu, Romo? Duh, ya apa? Roksun. Nenek, mata. Ainun. Iya. Kau tak kandani. Iya. Ciri khasnya bahasa Arab, burinnya mesti un. Loh, ngono ya. Nek kepala, Mang, roksun. Nek mata. Ainun, un. Ngomong sekolahan. Madarosatun. Iya, Rek. Lapa satu dulu, nih, Rek. Yuk kena sekolahan ya. Sekolahan. Nek guru. Ustadun. Nek, wis gak tadi guru. Pensiun. Mirip ya, Nek. Lah semoga lapangan nombok ngono. Alun-alun. Iya. Nek omay sepur ngono. Stasiun. Nek dikei. Mator suun. Nek gak dikei. Ajur ton. Gak guyon, gak ngomong mbek konet. Lah ya apa? Saiki ndelok Sidoarjo iki kisruh. Apa? Kisruh wis. Lah apa? Ono jamané kaya biyen. Iki eling jamané dipimpin karo Kiai Haji Hasan Mukmin biyen. Lah apa? Akeh wong cilik mati pating jengkelang gak melok dosane melok nanggung pekarane. Lah kan lewat di perkara apa? Gara-garane sarip iki. Sarep, sarep, sarep ae wedi. Lho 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 kan aku gak wedi blas. Sarep iki nek mecicil mripate, ngetawi tangane, nek wis mengo cangkeme. Metu glatine, Met, bah metu glatine, bah metu duwike gak wedi. Aja ngawur sarep lho. Lho babak, aku ana sarep liwat. Yo. Tak celuk ripnya, tau klek-klek tangane tak ide-ide dase prok prok prok. Gak rapes ya itu. Gak rapes lah apa? Sarip pun gak wedi aku. Belas gak wedi. Umum narik gak wedi kan? Alah alah, saking aku nek wong akeh suka sampe sarip. Nek depan wong loro. Wani kon. Ah, yo wani tok. Karo arek iki noleo. Buluku kenger. Burimu gak ono buntute. Kon siapa kok? Iso. Pasukan siap, hadap kiri, gerak. So, wong kiri kok engos ni tu. Mana lo? Hadap kiri, gerak. So ni lo. Maju jalan. Hehehehehe. Rip, isu aje kan. Ketambah ganteng rip. Busuk klek-klek. Hah? Busuk klek-klek. Duduk sarep iki. Lah sarep ndi? Sarep anake Karno iko biyen. Sing ejek cilik iku lho. Duduk sarep iki. Duduk gowo kayu terus tau klek-klek kayu ning sarep iki yo gak. Wong sarep iki ganteng e. Jaluk duwe rip. Jaluk duwe rip. Aku gak butuh panglemblone menungso. Syukur, syukur kon. Aku iki wong cilik. Rakyat biasa loh. Tapi ngayomi masyarakat sampai. Penduduk Sidoarjo sarip rungwa sarip rungokno sarip pan rungokno ojo ngelekno sarip
Kon penduduk macem-macem ngatok bangsa Londo. Nah tegas kon nonton bersari. Wah, kata siapa? Nonton bersari? Ah, tidak. Get no. Terus. Ah, coba rip. Sarip, pinter, tak ting-ting, mengenali, ketak ting-ting. Sarip aku nuklek-uklek, mang. Saya cuklek-cuklek, saya ini. Sopo sih yang maring nuklek-uklek, Sarip? Nah. Sopo, Won, Kon, Won. Ya, iki, Memet. Jangan mengadu domba, Kon, Won. Sopo ngadu domba. Kon, nak Sarip, arek cilik, jenengi Sarip. Kon, mata-mata ini bongso londo, ya? Alah, apa mataku meluruh kok mata-mata ini, lho? Ateges kau nyambut gaimu. Gandeng renteng merek bongso londo. Gak tau, Rip. Iya, bapak niki. Kon mesti diceritani wong nok warung-warung nok daerah Sidoarjo. Iya. Sarip dadi brandal. Sarip bajingan. Iya. Nek aku dadi maling, dadi perampok. Iya. Sing tak perampok iki menungso sing ngatok bongso londo. Oh, ngatok iku lho. Beti kan? Burung celonowan aja ngatok tok di perampok. Jangkrik iku. Kayak jangan yang tak kandani. Sarip, Rip, temen Rip. Nek Sarip merampok dunia tak gawe dewi suki. Enak urip mbokku. Aku merampok, ya sih. Aku ndoleki wong sing ngatok londo. Dunia ini ku tak colong. Tak lungno wong sing kurang mangan nok daerah Sidoarjo. Rungokno. Ora tak pangan dewi. Rungokno. Oh niku padha ae. Ya amput yu. Ngerti yo. Bayaran 750 dikeplak-keplak ya rek. Ayo kon tak sapa? Sing wani mbare aku. Boten. Kon arep nyuklek-nyuklek Sarip? Ah, yo boten wong awake sak kebo ngene kok. Maju. Wan kono aja ngono ta. Sapa Wan? Wan Liwon. Nggih. Sapa sing arep nateni aku? Memet. Memet dari atas si Sarip pae aja cacak Sarip situ. Ayo, ayo. Tutu Sarip kon sumpah rek, Sarip umur 2 taun iku lho sing tau klek-klek iku kayune. Nyunggak pecitku gak ngomong tau klek-klek kayune. Kon Sarip aku duduk. Duduk, Sarip kon yo ganteng rek, pit. Aku gak butuh panglembono. Ngerti ya, Kon? Nek aku merampok iki tak lungno wong sing gak duwe padha mbare aku. Aku iki wong cilik. Ngayomi wong cilik, tapi Sidoarjo akeh pejabat lurah tapi ngatok bangsa londo, gak mikir rakyate. Iku sing tak berantas. Oh. Berarti kan? Won, yo gak urip. Berarti? Iya, Rip. Won, iya, Dek. Karo kon Memet. Nggih. Aku njaluk tulung. Bek menawa wong londo yo. Sak centeng-centengi goleki aku. Ojo mbok dodono. Jare waning. Ojo mbok dodono. Tapi nek mantri polisi Jat Niko Sidoarjo, iku kanca kecilik. Kanca cilik. Kanca kecilik. Iya. Nek goleki aku nek mantri polisi Jat Niko dodono. Nek ijet dodono. Tak enteni nek no, sore wit ringin. Lirip, sore wit ringin opo, Rip? Entar tenan lho kafe gak oleh. Lah apa nang kafe iku. Ya cuk, iki ngomong temen. Sepurane dik ya. Di mana dukun sepi kok ngomong cok celometan ngerti gak? Je nek Jat Niko mantri polisi koncoku kayak cilik nek golei ijen ngomong inteni Sarip Sarip ringin kayak ngerti kayak cilik dulina nong cok ringin ngerti? Je macem-macem patah ini yuk enggak je ya apa kon? Anda nih kok ya apa apa udah dikawani kok ya kon tak kapok aduh biswi Sarip ini ya apa? Wis ayo coba sing temen ae. Kuwi bae ana tak pitakon-pitakon naten tentang Sarip iso jate ngomong-ngomong. Sene Sarip iku mang sak waya-waya ana ndoro mantri takon bim. Sop. Nyuwun sewu, nyuwun sewu Gus Lurah. Nyuwun sewu Gus Lurah. Ora Sarip ora? Mboten Lurah Dili. Iki Lurah Tatengu iki. Halo. Pas Tarsan ya? Jat Niko, ngawur rey Jat Niko jangan ngomong Tarsan, Tarsan ini tentara di kaploki kaplok ini Jat Niko, mantri polisi oke, ngeten doro ge iya kapan sama teman-teman ngesin? Ya bentino ya no
ya. Iki masalah Sarip. Nggih, Dok, nggih. Sopo sing jenenge Sarip? Kula mboten semerap, mboten semerap. Ora ngerti. Mboten. Sarip iku anake sopo? Kuncine mana, Mang? Ayo, ngomong. Sarip dadi golek-golek. Nggih, Pak Lurah. Nggih. Enggak ngerti Sarip. Nun? Enggak ngerti Sarip. Mboten ngertos nek Sarip kula ngertos. Biru-biru polos ngoten niku. Ngerti ta, Kang? Mboten. Boten. Ngerti ta, Kak? Nggih, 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 nggih. Kowe ngomong ya, klemar-klemar ra tegas. Eh, kowe ngomong kene gentenan, gentenan. Ngomong takon sing tegas. Nyuwun sewu, Dara Mantri. Niki sinten? Takon iki lurah iki. Niki karo aku lurah ta. Nah, lurah kok koyo golek ancit ngene-ngene rek. Nyek kon. Boten. Nyek kon. Ora usah nesu cuklek belum monggo. Ayo ngomong, kondo kowe iki sapa? Nggih, Gus Lurah sinten? Kon gak roh aku tak. Ya iso merap melek. Kok malah takon lho kowe iki piye? Kowe iki kondo, kowe iki sapa? Sinten? Aku Lurah Sedati. Nih. Oh, Lurah Sedotan. Sedati kupingmu pilek tak. Sedati. Ayo, Lurah Sedati. Saiki ngaku kon. Napa? Roh gak. Sare ndi? Mboten semerap. Oh, jangan bokong kamu. Eh. Bokong-bokong apa? Lurahe kok kene masyarakat. Eh, kok ngene sing ngomong, kok ngomong kene kene nyedak kene. Kowe nyedak kene gandane. Lho, kok malah dukur? Lho, mancik kono. Ayo ngomong tegas, lurah ku duwe fungsi. Wis cukup ya, dadi jelas. Belum, Bos. Durung ngomong to? Belum ngomong. Wis ora apa-apa. Kliri titik ora apa-apa suwe gak ludrukan aku ya. Kowe ngeden-ngedeni aku wae. Aku kaget ya kowe mau. Alon-alon. Kamu tahu Sarip enggak? Lurah lundi sirahe mang. Oh. Ki koyo almarhum Timbul wae. Kamu tahu Sarip enggak? Enggak tahu. Saya cari-cari di selokan enggak ada. Gini loh Pak Guru TK. Ngajak bercanda ya? Lurah siapa? Lurah, Weru. Siapa? Weru, kupingmu bosok. Waru ya Weru. Waru. Salah titik buat napa-napa nggih? Ya ora iso, lurah ndak boleh salah. Pokoknya lurah pimpinan kepala partai itu ndak boleh salah itu. Kudu bener. Lurah itu kepala desel. Oh, kepala desa. Yo. Pak Lurah. Takoni. Sitarjanku Weru buat rente nak Weru iku njombang. Waru. Weru iki gone begeng kaya niku biyen paling turun kon. Is. Josaru. Nah, enten ora nggih. Woten kelepatan. Kowe malah arep memut iki piye, Josaru? Ora kuwi iki ora. Nggih kula lali, kula pikir Tarzan niku wau. Ngene ya? Nggih. Sarip dadi buron larone gubernmen. Nggih. Sebab e apa? Akeh wong dipateni karo Sarip. Contohnya salah apa wong sing dipanteni karo Sarip? Ayo kondo siji per siji. Satu ngomong. Kon gak ro. Lho iki malah diulangi mana? Sarip iki lho mateni sapa? Sarip iki mateni sapa? Sarip iku wis rampok nok ndi-ndi. Gawe gegere nok masyarakat kene. Kok ngerempok? Ceritanya gak ngerampok. Dah itu lo uang main dealing lo enggak ada di pantai ini. Lah yuk kui. Lo kui lah kui latihannya piye kui ini. Oh ayo kau yang ngomong kui kau yang ngomong. Ayo baru. Ayo. Sarip ni kui lurah sih. Tambah ya so. Tambah oso. Sarip ni lurah di jauh. Oke. Niku. Yang lebih tahu lurahnya. Jadi sing terang. Oke. Sarip ini karena bener, ono uang judi di pantai ini. Oke. Ning itu melanggar aturan. Gowo bojone wong dipateni itu melanggar. Lah saiki lurah tambak yoso sing ndi? Ayo. Eh, di SMS. Lur. Nyakol. Wi, dadi lurah kok mung klunah-klunuh. Sarip, gawe kisruh ning kene kok kowe iki tenang-tenang ae. Lho. Ki menjadi yang kowe iki ngopo ngono lho. Ngeten lho, ngeten kabeh. Kowe lah lurah tambah ya, so. Nggih, nggih, Ndoro. Keterangan ini masalah Sarip
jelas ke, itu ada orang luruh pripun, pripun, sarip, pripun sarip ini dino ini dati golek ane londo dan terus? Kudu temu dino ini sarip nah mengirin kulo niku pancen lurai sarip ya gitu. Lurah tambah yoso lurah tambah oso, ning diwangin kayak tumbuh gimana tapi saya kan tidak sepenuhnya untuk mengawasi sarip lho raiso, lurah itu mengawasi rakyate kulo niki ngawasi niki pun bingung doro apa ini? Niki catetan sesok saya numpak kereta sopo kowe iki kepala desa ngertos diguguh karo RT ngerti sapa to ora ngerti aku iki kepala desa kepala desa kudune ngerti takon golekane Sarif nondi mesti DRO lek nganti dhek gak ngaku iki sing ditangkep pino gantine Sarif Sarif kok dicekel iki salah e opo lho kowe malah kowe iki piye lho sing ngerti mesti nek kowe nyuwun sewu Gus Lurah, ngeten nyuwun sewu Ndoro Mantri. Kan sarip niku wonten tenggene tanggane niku enten judi. Dielingaken sarip mboten kenging, lha ngoten ah. Mboten kenging malah nesu, malah nesu terus sarip langsung nusuk jelop ngoten niku. Ngoten niku ya napa? Bener. Lho bener. Bener sarip. Kok bener? Ndoro Mantri mboten ngertos sing judi niku. Niku nganti adol warisane bojone dinggih judi nganti anake ora diopeni. Ning ora perlu dipateni, dielingno laporno karo aparat, iku melanggar 303 KUHP. Ngono. Kesalahan lain coba takon. Piye-piye kesalahan liyane opo? Yang numpak sepeda. Heeh, numpak sepeda. Goncengan ambek wong wedok. Iya. Didek sarip. Hop, ngoten. Kon takoni mudhuna pene Pak De mudhuna mboten purun iki sapa gedhaanku padahal niku bojone tiyang lho ngoten niku bener ta mboten sarep bener sing lanang dipateni mateni sarep cerot bener mongke digoncengi bojoku lho lho gedeng iki bener ora tambah yo saiki piye itu bener menurut sarep ning menurut hukum ora oleh jadi rakyat tuh nggak boleh bertindak sendiri, jangan main hakim sendiri. Lah hakimnya boleh main sendiri. Ini perbedaannya. Kuno lagi lo. Oke. Udah dikandani. Saya tak kono. Sarip nengi. Sarip nengi. Orang ngerti. Ngerti pora. Betul semerap. Betul semerap lo Joro. Inggir. Nanti sarip ora ketemu. Gue kepingin tak tembak nganggu iki apa kepingin dimut karo lurah tambak ya saya ayo lundu kula ditembak mau niki kita bate tanus kula kowe kudu kok golehi kowe kudu lapor nek sarep ana laporno karo lurah karo aku barang iki nggih kan kula berusaha ayo saiki kudu tindakno nggih nggih ayo kudu saiki nggih aja lu kae ayo golehi lho kancamu to lah kowe lak sak grup kuwi kok dicengke wing lho iki lurah dine iki lah nyekel sarip mawon kali mayoret iki Ndoro kapten kok iki aku mati hei ora apa-apa sing krungu wong cangkemmu banter kok. Ndoro, kulo tak budan Ndoro. Kulo madosi. Kulo anu sari. Kulo napa-apa lapor. Nggih. Nek enggak kowe dadi gantine. Sewu. Tegas. Kudu iki kudu tegas ini. Kowe gantine. Ngono. Ndoro, Ndoro kapten. Ya marung-marunge ya. Ono suara apa? Sepeteran Ndoro kapten ini sarip lagi dicari nyelehke ning ndi nanti lurah tambah yoso hei lurah tambah yoso nggih nggih sarip ning ndi sik sarip ning ndi Pak Lurah sarip digoleki iki Ndoro tambah yoso panjalane ya to pun genah sing tempat gua pun cetok
Apa? Kula pun ngertos Sarip. Sapa? Niki wis suwanane Sarip. Apa iya? Nggih. Apa? Bukan. Apa? Ini bukan Sarip. Apa? Tapi suara perempuan. Loh, berarti Saripah. Oh. Apa Dora? Apa? Nikah siri kom. Tadi, pokoknya saya minta Sarip harus ketangkep. Oke, Doro. Kalau tidak ketangkep, pangkat saya ceblok dan saya tidak akan diangkat jadi tentara lagi. Ntar dulu, bahasa kok ceblok itu loh. Jatuh! Doro Jawa Timur. Wah, gak apa-apa. Doro Klaten jiglok. Jiglok, gak apa-apa. Kan. Digol. Wis, bene melondo asu jar rasa omong-omong. Lah, saiki ngatur siasat iki piye carane supaya Sarip itu ketangkep? Mangkat muwi karo nyong dhuwur nyong. Maaf, Doro. Nek ngomong jangan asal. Loh, Mak, ngomong apa? Itu nyangkem-nyangkemkan saya. Kapan nyangkem-nyangkemkan? Tadi. Ngomong apa saya? Ora popo wong tangkemmu ombo. Itu fakta apa? Fakta, ini bukan buat. Gini, Doro. Ini mungkin lurah punya pendapat bagaimana bisa menangkep Sarip. Saya perlu ide daripada kalian-kalian. Gini, Doro. Saya ini lurah gedangan. Lurah sing diwedani wong sak Sidoarjo. Wah. Bapakne mantri polisi ki ya diwedani wong sak Sidoarjo. Aku. Apa? Hah? Tetep apa? Ora dadi opo-opo ning diwedani. Sebabe? Duwe lara edan. Oh. Alor ngidul nggawa boto bapakne tangan iki. Mula nek wong londo ngarani de apel val nitir van de bu. Artinya? Wah apel ku nek tiba ora doh sekowite. Dadi nek bapak ni kan anak-anak kentir gitu. Wah. Oh. Ini aku mantri polisi di kender-kender. Kapten! Iya, Yandara. Kapten! Iya, Yandara. Tak pecat, lemu jadi mantri polisi, paling jadi mantri tukang suntik. Iya, maafin, Doro, tapi ini saya perlu mengatur siasat. Silahkan. Ayo, lor, lurah-lurah ini, saya duit deh. Ulo, iya, kemungkakan. Saya itu punya siasat. Siasat itu suasat, yuk. Ya, suasiasat. Suasiasat. Bahasa baru. Rumah Sarip itu kan bambu. Betul. Gede-gede nak ya, bambu. Gede, pring. Ya, Maya. Kita cari minyak tanah. Bagus. Kita siram sekelilingnya rumah. Itu bambu kita siram. Oh, Maya, Sarip. Sarip, kita siram minyak tanah. Susah. Bagus. Minyak tanah carinya susah. Adanya Pertalet, Pertamak, itu baruan. Wah, ketinggalan zaman lo truk ini ya. Ini toe dulu zaman. Zaman dulu, zaman dulu. Pertamak, Pertalet belum ada. Oh, ada, kamu ngomong aja sih. Bener orang kita angan. Betul lah kamu lah. Gak nama buatan? Nge, ayo. Nge, gue ini lo ngopo gue ini. Terus. Oma dibiori karo minyak tanah. Minyak tanah. Sarip masuk deal. Panjane lurah tambah aso suruh masuk. Nah, oh ngintip suruh masuk. Sarip ono apa ora? Ya. Sarip nang jero omah tambah yoso mlebu deal. Masuk biar omong-omongan. Lems ning jero omong-omongan gayeng nggih. Rumah dibakar. Diyer. Sarip mati. Mati. Jelas mati. Las, ide bagus. Kula setuju niku. Setuju. Iki golek Sarip apa kuliner sih?
Kono sari bakar, darah bakar, bebek bakar barang ini. Enggak, supaya mati. Supaya mati sari. Setuju, tambah Yoso. Gotan setuju. Loh, kok gak setuju? Rien. Omah disiram minyak tanah. Saya masuk. Masuk. Kalau sarip ada, saya memberi kode rumah dibakar. Iya, jangan. Sarip si enom le. Rumah dibakar, sarip mencolot. Aku mati. Mati. Bojo kaget. Kok nenek suara kritik. Dan rambutku mukobong ning ngono. Anjir mabuk koyo sate. Ora apa-apa. Kritik. Terus apa? Kok nek ana swara letis. Kok letis napa iki? Matane jeblok. Oh. Ide yang lain. Bakal setuju. Iya, bagus. Jangan mengorbankan orang lain. Ora setuju. Ora setuju. Usul. Kowe lurah ndi mau? Kula lurah Waru. Mohon usul. Omahe Sarip niku upas jenengan kali kapten niki. Beto tali tegene Sarip lurah kabeh niki nglumpuk nggawa tali. Oh. Cagake omahe Sarip ditaleni. Sarip mlebu ning omahe. Taline siji njaba siji ditaleni. Nggih, jero. Sarip mlebu ning omah. Del. Lurah tambah osok aku marani jagung Sarip. Omong-omongan. Ide bagus. Ya. Omong-omongan bareng oleh omongan tanak tali ditarik lebiak mati. Mati. Sarip mati. Sarip mati kok lebiagam. Oh, bagus. Penghargaan. Setuju aku. Merah. Aku ya setuju. Bagus. Mboten setuju. Sebabnya apa? Sing mati mboten Sarip, Ndara. Sing jelas sing almarhum mesti kula. Kok iso? Alasanmu. Loh, ide kok mesti ngorbane aku nyapol. Nuwun sewu, Ndara. Omah ditaleni. Dik, kula mlebu. Iya. Cagah taleni. Omah digeret-geret. Omah ambruk. Sarip layu. Aku pecah dasku. Mati. Loh. Lah, kok pecah ndas piye to? Ya pripun ten mriku antene namung kula. Lah nek Sarip iso mlayu sih. Kan ono lem kayu iso wae dibalekno. Ora. Kowe mengimpi. Kowe ora mati. Kok ngoten? Jakarta iki sing dikusun ya ora ono sing kembruan. Ora apa kowe. Kok kowe mati kembruan? Yo men dadi pengalamanmu. Lah, wong mati ya ora terus. Pengalaman kok mati iki. Boten setuju. Bagus, aja sampai mengorbankan orang lain kecuali Sarip. Ono ide lain? Nah, saya punya ide. Nah, ngomong. Iki biasane cingure ngene iki idene api. Nggih. Ngomong iso aku lambe iki. Lambe citake urung garing. Lah kuwi sing wedhe bingung golek raine sing ndi lho. Lah ya iki api. Kowe gondol to kowe iki? Api lho kowe. Delokne rambutmu. Oh, kuwi. Sing ngadep Rono. Oh, ya rapopo. Iya, lho. Sing penting bagus, Le. Piye idemu? Mantri polisi wis ketularan kancil rubella. Ora apa-apa. Aku banyoli bre iki. Ide saya. Sarip kon mlebu njero omah. Kulo incenge omahe Sarip. Nek Sarip enten sampean kulo awe ngeten. Pak Lurah Tambak Yoso. Sing ngoten si sapa? Kabeh kulawe. Heeh. Ke moro lurahe Tambak Yoso ke mlebu. Ken jagongan. Heeh. Nek pun karuan jagongan ten mriku tanah. Brondong pistol. Oh, ditembak. Tembak. Bagus. Iku mboten ngurus. Sarip dor mati aman. Setuju kula. Setuju. Setuju. Kowe kudune setuju. Sakabehan. Kowe kudune setuju. Ya guyu. Ya apa omongane lurah sitok kae. Apa aku mbrondong kok dor. Mesti mati Sarip. Berarti nek dhewe penemu iki sing karepmu Sarip masuk dalam rumah.
tahu. Aku nginceng kok cendilo. Nek Sarip enten tanganku ngawi ngene ta. Iya. Karepe rak ngono karepe. Kitite ngono. Nek tanganku ngawi ngene berarti Sarip enten ada. Nek tanganku ngene terus ngene. Berarti niki wis dipedhot karo Sarip. Niki jelas kowe mati. Mati ngomongo karo aku. Loh. Mati ngomong pripun? Kok keluargamu tak celuke kan? Itu semua sistem kuno. Nah, kita pakai terobosan yang lebih baru, yang baru ngetren. Nah, bagus, ini bagus, ide yang bagus menurut. Gimana? Mungkin apa nyerbangnya kulo? Orang. Nah, ini lo bijaksana. Sarip tidak pedamen, kita tak damai ngomong bareng-bareng. Nah, ya kau minum teh. Nas Gital dipakani PCC. Nih, ini siapa yang zombie? Akhirnya rumah sakit jiwa loh. Ini orang, aku setuju ini bagus. Lah PCC ini mandi gak, cak terungnya kayak contoh limo untalan dicek ya. Ini tambah ososnya, mergo kue sing dua wilayah. Mergo aku lurai sare. Iya. Jadi aku sing ngombe PCC. Dal, piye titip ya, aku nek bar ngombe pil, piye gandeng bojoku ki meteng. Engko nek lahir anake urusono. Aku jelas mati sak urunge Sarip. Aja gelem, Dal. Mah, ora apa-apa, iki niku. Nek kula pikir-pikir kok ora tinemu nalar. Mikir ki sing cerdas. Piye. Nek idemu piye? Ngeten. Sarip umure pinter sih. Ya, telung bolo lima. Telung bolo lima. Dinta ini mawon, sakulan ronggulan. Pun. Nek urung kecekel. Tahun. Nek urung kecekel, Nek. Seket tahun. Kok? Nte ini seket tahun. Wis, toh. Selak tua. Ya, benek wis tua, rak kutuk. Sarip itu mboten sah dipateni, Ndoro. Diumbar mawon. Nek wis kudu gampang linekel. Nah, template lem kastel wae temenan dhewe. Mula niku diumbar enak mati dhewe, mati dhewe. Nantine bareng karo wong semene iki ya le mati tuwek kabeh. Iki sik dhewe. Sing tuwa kadang-kadang ya keri, sing nom-nom iku diksi. Nah, iki sing nom-nom iku. Gelemo ra. Gelemo piye? Ati bang urip raimu ya ora karu-karuan. Lah nek jenenge canem iku mati dhisik. Kuwi jenenge lancang. Oh, ya kudune. Lah kudune sing tuwek sik. Sing tuwek sik kene. Aku ora melu. Kowe tak kandhani. Aku ora melu rombongan ludruk kene, Mas. Sadar to. Omongan iki bagus. Kadang-kadang sing tuwa mati dhisik. Dhisik Basuki ngomong ngono terus ndisi lho kowe ora. Syukur kowe ra. Wes saiki kuncine Sarip. Piye carane? Ayo rembuke ning jero supaya Sarip dan dicekel dan ketangkep. Ayo kowe. Ayo. Apa tadi? Kowe tak ada. Kowe gak ngerti jula-juli.